Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman, amin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ila hadratina al-Mustafa Rasulullah Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi ajma'in. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. ثم جميع إخوانهم من الأنبياء والمرسلين والأولياء والشهداء والصالحين وجميع الملائكة المكرمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ثم جاء إلى جميع معلمين وأستاذنا وأستاذنا إلى أبواب هذا الكتاب يقول الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. وإلى حضرة مشايخ الرياس وذرية الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. وإلى حضرة مشايخ جمال الدين أحمد وذرية الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم ولا الضالين. آمين. وإلى حضرة وذرية الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. وإلى من أسس هذا المصلى سبيل النجاة والله مغفرة وغفر أما للعلم وإلى من فتح البيت وغيركم يا أن الله يرحمه ويغفر له ويسلمه بإسلام خير ونصر وعافية يا أولي الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Terus ngaji Wasiatul Mustafa halaman 17. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa madana alaina min barakatihi amin ya rabbal alamin. Ya Aliyu wa Ali walid taibi lan iku keduwene wong kang tobat. Salasu alamatin utawi telu pira-pira alamat. Tobat iku ana tanda-tandai, yaiku ana telu. Apa sing diarani tobat? Tobat itu menyesali perbuatan buruk yang pernah dilakukan dan bertekad untuk tidak mengulangi lagi terhadap perbuatan serupa dan menuju kebaikan. Itu jenenge tobat. Yaiku tandane ana telu.
Rupane ijtina bul harami ngedoi perkara haram. Wong iku lek tobat iku mesti ngedoi perkara haram. Aku saiki tobat, tapi cik nyedeki perkara haram berarti iku gak tobat. Ngomongin tok ae tobat, ngene iki tobat aku, tapi cik pancet ae dicedeki ae. Maksudnya dicedeki perkara-perkara elek iku sing dicedeki, sing tau dilakoni sing dicedeki. Ya pancet. Kudu didoi. Kudu didoi tobat. Ini iki male iso diarahno nang nggone apa jenenge? Keterangan tobat iki ya iso diarahno nang nggone pemerintahan iso iki. Kali Prabowo ya tahu ngomong. Ya kalau yang pernah korupsi ya kembalikanlah kepada rakyat. Tapi masih dimaafkan. Ya siapa, tapi harus tobat dulu. Ya, tobat tapi sih pancet nang lingkungan itu gak iso. Oleh iki lak pas sih. Ijtina bil haram. Oh saya diarani tobat, metu kok kuwi. Keluarlah dari lingkaran setan. Lek gak metu kok lingkaran setan iku mah gak iso. Tobat gak iso. Katut koncone maneh pancet. Koncone begedut kabeh nang kono mlebu yo pancet api-api oh ya pangga sing menang yo. Sing begedut. Maka nek gelem gak gelem lek tobat minggir. Prabowo ben kan ngomong kan ono videone. Ya, kan bisa itu tobat. Ya agama kan gitu. Iya, tapi lek wong pancet aja lho. Ayo nglakoni tobat. Lah gak ijtina bil haram ya. Gak ijtina bil haram. Gak iso. Apa nih? Tadi aku nunggu tobat, aku tak ngelakoni ini. Tapi kancamu sik pancet kok gumbuli sing ngono-ngono iku yo patut, tak iso angel. Kudu didoi. Ijtinabul haram. Jelas iki. Iki dawuhe Kanjeng Nabi. Kudu diturut. Lek diturut insyaallah selamat. Ada selamat iki. Mari ngono lek wis ngedoi perkara sing haram wal khirsu lan lupa ala talabil ilmi ing atase golek ilmu. Mari ngono semangat mencari ilmu. Perkara nglakoni keapian iku ya butuh ilmu. Nglakoni keapian ya butuh ilmu. Wis aku tobat gak nglakoni elek tak keluar aku metu. Mengundurkan diri dari lingkaran buruk metu tok kulo barang wis metu sing nomor loro niat dan semangat untuk mencari ilmu apa? Ilmu agama. Marung nglakoni sembahyang, nglakoni poso, nglakoni sing ketaatan kumang itu kan juga membutuhkan ilmu. Lek gak dielmoni yo kasok mlaku. Nah, ilmu. Karena setiap perilaku yang baik itu juga ada ilmunya. Kangger mau dikongkon nglakoni apik lek gak ono sembayang. Lah gak ngerti ilmune. Ngorat marit kan sembayange karo ono iku poso. Ya gak ngongkon to, kudu ngerti ilmune. Makane belajar iku penting. Wal khirsu ala talabil ilmi. Wong sing tobat iku ngedoi perkara sing elek sing wis tau dilakoni utawa sing gak durung tau dilakoni didoi kabeh. Mari ngono sregep niat mencari ilmu. Gawe nglakoni keapi. Dilakoni api. Kabeh ana ilmu. Kabeh iku ana ilmu. Sabar iku ana ilmu. Syukur iku ana ilmu. Tobat iki ana ilmune. Wong lek tobat gak ngerti ilmune ya kada ditobat malian. Ana ilmune iki tobat iki. Kanggo tobat aku. Lek gak ngerti ilmune, ha iso. Akhire pancet kan
Aku tobat aku pancet nang lingkaran kuwi, mergo gak ngerti ilmune ya blendes. Blendes gak ngerti ilmu. Syukur nang Gusti Allah iku ana ilmune. Nek gak ngerti ilmune, kliru syukure. Tak dadi lucu syukure. Contoh saiki. Saiki sing bener iku syukur yo. Dikei rezeki nek Gusti Allah, mari ngono ditasaruf no, bersyukur. Wis aku iki dikei rezeki Gusti Allah, tak tasarufno, marung tak gawe anakku sekolah, tak gawe anakku mondok. Ngene iki jenenge bersyukur. Aku bersyukur oleh rezeki iki iso akhire iso nasarufno harta iki mang kepada kebaikan. Lah nek syukur sing gak dielmoni ono. Syukur gak dielmoni itu. Ambek sabar gak dielmoni. Mari awal iki. Ono wong duwe anak. Ya. Anake iki sing sabar gak dielmoni. Anake di sekolahno nang apa jenenge yo? Di sekolahno katakan di sekolahno umum. Aku ngomong di sekolahno umum itu mbuh kepolisian, mbuh iku apa? Wis mbuh iku di sekolahno apa? Sekolahno nang kepolisian, gampangane. Utawa sekolah nang ST apa? STPDN apa? Sing sekolah pejabat itu. Tapi wah, wis pokoke sekolah nang kono. Bareng di sekolah nang kono gak klebu. Gak klebu kan? Wis gak klebu sekolah nang kene gak klebu, nang kene gak klebu. Akhirnya susah. Sing sabar. Dadak mari ngono. Dekne iku akhire di pondokno. Barang di pondokno klebu kerasan. Dadak wong tuwane sing sabar gak apa-apa. Anakku mondok lho gak apa-apa. Masuk gak dadi polisi lho, sing sabar ae. Pancene nasibe anakku ngene gak iso dadi polisi. Ternyata itu bulang pondok. Sing sabar. Sabar iki apa sih rek? Mesti lagi kudu syukur kan. Mestine kudu syukur kok dadi sabar. Ngene sabar dadi ilmune dadi ngene iki, malah karo. Dikira sing umum itu luwih apik daripada sing agama. Makane sabar ya sering keliru. Lah sing syukur keliru, contoh syukur keliru. Syukur keliru ambek sabar sing blendes. Ngene. Ono kanca akrab loro. Cituke anake gak jadi penyanyi, gak jadi artis. Dadano anak iku mang ngapal Quran. Padahal iki mang padha sekirane iku padha umume wong tuane ya padha penyanyine asline wis padha seneng nang nyanyine. Tapi dilalai ki anake iki kok dadi apik. Dadak ngapal Quran. Jek susah. Kasih dadi penyanyi sing sabar, pengasan ngapal Quran. Terus sing sabar gak apa-apa. Lah sing iki melok audisi menang juara siji. Tapi gak iso ngaji blas. Iso nyanyi tok iki. Barang wis juara siji sujud syukur nang Gusti Allah. Sujud. Alhamdulillah ya Allah, anakku dadi penyanyi. Iki syukur iki lek gak dielmoni yang ngene iki. Jadi padahal perkara iku mang banyak mudorotnya. Arek iki akhire megal-megol marno katoke apa? Katoke cekak nyomanyi diundang nang kono-kono tapi bayarane puluhan juta. Lha sujud syukur lak wis nang pangeran. Alhamdulillah ya Allah, kula matur nuwun sampean paringi anak kula itu dadi penyanyi. Dari malaikat. Syukurmu gak kuali. Begini itu. Syukur sing gak diel. Makanya penting ilmu itu tuh. Akeh ta wong anake dadi penyanyi itu sujud syukur. Akeh enggak? Akeh.
menang juara siji Indonesian Idol nawangis sujud syukur doamu ya Allah bukan anakmu tadi penyanyi tambah sujud syukur tambah cukul asli asli tambah cukul tambah sujud syukur mengenai syukur itu ilmu nilai karo ilmu ini yo niru kabeh itu ngerti sembahyang jamaah itu kudu ilmu nilai karo ilmu karo lek ilmu ini marat-marat lek ilmu ini makanya itu penting dalam ilmu itu mencari ilmu menuntut ilmu itu wajib thalabul ilmi fardhatun ala kulli muslimin wal muslim bahwa sesungguhnya mencari ilmu itu hukumnya wajib ono fardu ain ono fardu kifayah ono sunnah sing fardu ain itu mencari ilmu yang berhubungan dengan kewajiban baik itu hablum minan nas baik itu hablum minallah baik hablum minallah baik hablum minan nas hubungannya nang kene tak korup lah Gusti Allah kudu wajib oleh ilmu ini marung ini bersosialisasi mbek menungso kudu ngerti ilmu ini dan itu wajib oleh ilmu sing sosialisasi ana ilmu sing fardu kifayah fardu kifayah kuwi apa ketika semua tidak ada yang melaksanakan maka berdosa semua gak duwe ilmu nih tapi lek wis ana sing duwe ilmu nih liyane gak dosa itu fardu kifayah contohnya apa ilmu kedokteran tak Surabaya gak ana sing dadi dokter blas oh sak Indonesia gak ana sing dadi dokter blas kedosan ngono lah sing lara sapa sing nambani nah mergo ilmu kedokteran itu harus ada. Lek wis ana ya gak kabeh tadi. Gak kudu tadi dokter. Pokoke lek dadi dokter kabeh sing lara sapa nambani dhewe-dhewe gak payu doktere. Kabeh tadi dokter ya. Kira yo gak payu lara apa nek nambani dokter aku yo dokter. Ngono kira gak payu. Aja tadi kalek duit malian. Dadi ana sing lara, ana sing gak ngerti ilmu kedokteran, ya ana sing ngerti ilmu itu fardu kifayah. Fardu kifayah. Foto karo mayit iki lho. Sembayang mayit. Foto karo ono urusan mayit jenazah ngono. Lah kek gak ono mudine blas kedosan ngono. Apa kate sing rambut ayo. Tak le mudine sing ngerti. Lek wis ono mudin situ ya wis cukup wis. Wis gak apa-apa, liyane gak ada mudin gak apa-apa. Ono sing mewakili itu jenenge fardu kifayah. Makanya pentingnya boleh ilmu itu pawon boleh. Gak ngerti ilmu nih tak. Terus tadi salah kabeh malian. Bagus urusan apa gak ngerti ilmu nih salah kabeh. Urusan iku mang sing tak contohno syukur sabar ya keliru kabeh. Jamaah, sholat dhewe, sholat jamaah itu gak ngerti ilmu nih ya salah kabeh. Ilmu ini akeh ilmu akeh wala ya'udu lan ora bali sapa wong lidzambi maring dosa kama kaya barang layak utu kang ora bali apa alhali butuan lidorbi maring adai buan maling susu sapi kalau wis metu diperes kira-kira dibalekno nang gone maneh gak ngarang dibalekno wong iki sing mari meres susu sapi sret lho persane iki lho kakean rek balekno maneh gak mungkin kan dibalekno nang sapi ini kan gak mungkin nah padha karo kuwi berarti tak baleni maneh ya koyo ngono iku lek wis obat sejate balik-balik maneh ojane baleni maneh jenenge to obat. Koyok ngono iku mang. Mari meresusu lek wis kangen dibalekno maneh. Lek kakean yo kakean. Kangen dibalekno maneh. Iki karo teret ngene. Kene ngesok kopi, kakean rek besok maneh kan iso. Lah kene meresusu sapi. Kakak obuken
Ya kebon ya wis iso dibalekno maneh. Ka iso. Balekno nang gone sapi ni maneh ka iso. Faslun utawi ikilah pasal fi alamati syirki. Ing dalem tetengere syirik. Syirik. Ola alaihi salatu wassalam, ola dawuh sapa Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam. Wis. Ya aliyu ali, langsung kene. Ya aliyu ali walil kafiri lan keduwene wong kafir iku salah su alamatin telu pira-pira tanda. Ana syirik, ana kafir. Apa sih bedane musyrik ambek bedane kafir? Kudu iso bedakno. Lek kafir iku jelas gak percaya, tidak menyembah Allah yang Maha Esa. Jelas kafir, gak nyembah Gusti Allah. Iku kafir. Lah nek musyrik iku nyembah Gusti Allah tapi juga nyembah yang lain. Jadi ada Tuhan selain Allah. Iku jenenge musyrik. Ono kafir, ono musyrik. Musyrik itu menuhankan Allah juga menuhankan yang lain. Jadi Tuhan gak siji malah ya. Gusti Allah itu Tuhan, tapi Gusti Allah itu kan duwe anak Yesus. Anake lho, jenenge dobelan iki. Iku jenenge dobel iki. Jenenge dobel gak iso. Tuhan itu situ. Kok menuhankan yang lain. Jadi lek yo nyembah Gusti Allah, yo nyembah Yesus. Lah Yesus juga Tuhan. Tapi sebutannya apa? Anak Tuhan. Bapak mbek anak. Iki apa iki? Iki jenenge dobel. Jadi yang dinamakan lek kafir itu jelas tidak menyembah Allah, itu jelas. Tapi lek musyrik mereka menuhankan Allah juga menuhankan yang lain. Ada Tuhan selain Allah. Ada Tuhan selain Allah. Lah, makanya nang Islam itu la ilaha illallah. Tiada Tuhan selain Allah. Ya wis, Gusti Allah tok sing ngarani Tuhan. Makanya diterusno la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Gusti Allah itu statusnya Tuhan, Kanjeng Nabi Muhammad itu statusnya hamba. Terus la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Utusan, ini utusan. Itu kok Allah, Yesus anak Tuhan, Allah, Yesus anak Tuhan, dan itu apa baik ini? Ini jenenge menuhankan itu la ilaha illallah, menuhankan yang lain. Nah, lah tanda-tanda kafir iku ono telu. Hati-hati. Kadang-kadang wong Islam itu iso ono latek perkara iki ndadekno nang awake iso-iso ndadekno kufur. Yaiku asyaku mamang billahi maring Gusti Allah. Hati-hati. Ojo sampai kita itu mama. Ketika kita ragu, maka kita akan kufur. Rukun Islam itu termasuk percaya kepada Allah, malaikat, kitab, rasul, maring hari akhir, hari kiamat. Maring terus ojo dan kodar. Meneh-meneh dina kiamat, meneh-meneh dilebono swarga, neraka. Wis jelas. Ojo sampai lek wong iku kate muni ngene. Meneh-meneh iku kira-kira iku temen kan neraka iku ono iku. Lho iki jenenge mamang. Wong iku ketika ngomong ngene ku mang kufur saknalika. Kufur wong kira-kira temen tak swarga iku ono. Kufur wong iki. Wong iki lek gak baleni gak maca syahadat maneh. Kufur, kafir. Makanya bahaya, hati-hati. Hati-hati. Kalau perkara sing dadekno kufur iki, hati-hati. Contoh mana?
dadi wak lurah, umpamane iki lurah. Wayahe poso Ramadan, dekne poso. Nah, poso Ramadan kan wajib. Poso tapi dadekno kufur. Ya apa? Poso tapi dadekno kufur. Lurah iki poso. Malu takoni, sampean poso wae lurah. Ya poso rek mosok lurah gak poso. Lah wong wargaku, RT ku, RW ku kabeh poso kabeh mosok lurah gak poso. Ya kudu poso lah. Wajib ya asine ngono gak pati wajib asine. Ya ngono iku. Asine Ramadan gak pati wajib. Saking aku dadi lurah iku ya kudu poso sih. Ngono iku sak nalika wong iku kufur. Makanya kudu hati-hati. Menghalalkan barang yang haram utawa membolehkan barang yang wajib. Itu mang sing wajib dianggap gak wajib. Padahal itu termasuk rukun, dianggap gak rukun. Nah itu kufur. Makanya ono sing poso tapi akhirnya kufur ya ngono-ngono. Iki lek gak syahadat, model koyo ngene iki gak syahadat. Ucul, imane ucul ngene. Imane ucul. Bahaya. Nek sing imane ucul, kayak iso husnul khotimah, dadi suul khotimah. Hati-hati. Ono maneh gak poso tapi gak kufur. Kaya Ramadan ini lapuk gak poso itu. Nah, aku wis panasen ya apa aku walak kadungan aku panasen kono-kono akhirnya aku mokel ae lho tapi dosa ngene iya dosa ngene dosa aku iki mokel tapi dosa ya apa kuat aku ya ajane aku ya dosa paling poso wajib aku dinyaur ngene iki dosa tapi gak kufur soalnya dekne tetep ngakoni bahwa Ramadan itu wajib. Lek sisi ku mang poso tapi ngarani lek Ramadan itu gak wajib. Kufur. Lho, mane bayane nang kuwi. Bayane nang kuwi. Iki wis dadi termasuk asakku billahi, mamang karo Gusti Allah. Hati-hati, bahaya. Ngarano kufur. Wal budulan bendu fi ibadillahi maring kawulane ing dalem ibadillahi ing dalem ibadah marang Gusti Allah utawa kawulane Gusti Allah. Gak seneng karo wong sing ibadah, gak seneng karo iku hati-hati ngarakno kufur. Lapus iku nek sembayang bareng penting sembahyang. Siapa itu penting? Sembahyang 5 waktu tidak kapati penting. Lho ini ki ndadekno kufur. Hati-hati. Hati-hati ndadekno kufur. Atau cuman lek wong gak nglakoni sembahyang, aku gak bakal sembahyang iya wis aku iki opo rek wis gak sembahyang, saiki wis gak sembahyang. Aku set biyen iki sembahyang bolong-bolong 5 waktu iki opo dosa tok aku iki. Aku wis kudu tobat. Lek ngene iki gak kufur. Gak kufur. Iki memang penting sembahyang. Asline gak wajib lho kufur kan. Termasuk dadekno kufur. Wal ghaflatu lan lali fi taatillahi maring taat marang Gusti Allah wis lali gak ngreken ketaatan nang Gusti Allah iki yo ngarakno kafir, ngarakno kufur. Mangkane kudu taat nang Gusti Allah, kewajiban-kewajiban iki dilakoni amarga ciri-ciri wong Islam itu salat. Ciri-ciri wong Islam itu salat. Mergo gak ono salat 5 waktu iku nang agama liya. Gak ono. Lek poso ono. Wong Yahudi ya poso, wong Kristen ya poso, wong Buddha ya poso padha. Padha. Zakat, sedekah, padha mereka juga sedekah, nglakoni apik. Tapi sembahyang gak. Lho, sembahyang 5 waktu gak. Ya, makanya
tanda-tandane Islam itu senang sembahyang iki. Iku sembahyang 5 waktu iku ciri-ciri nang Islam lek gak sembahyang tambah padha mbek gak Islam. Iku sing gak padha itu kok kulo. Sing siji teko agama liya iku tok kulo. Ya aliyuhu ali walil munafiqilan iku keduwene wong munafik. Munafik iku apa? Munafik iku apa ya munafik? Topeng. Bahaya wong munafik itu. Karuan wong kafir wis, ketok jelas. Lek wong kafir ku ketok welo-welo kafir. Karuan, ketok. Munafik gak ketok ya. Musuh dalam selimu, itu munafik. Musuh dalam selimu, wangel, musuh ini. Angel musuh dalam selimu dia. Melok gurumbu nang ngono iku, tapi teko buring jejeg. Angel kan. Wangel, karuan wong kafir perang ngono, ketok. Munafik kae melok gurumbu. Melok gurumbu marang terus dawet jek. Wangel. Iku tondo-tondone salah su alamatin, yaiku telu pira-pira pertondo. Ida hadasa ari kalane ngomong kadzaba mongko boro sapa wong munafik. Lek ngomong mau wujud kok iya ngomong kok iya ngomong plus wujud kok tak cocok jelas ini jenis wong munafik. Apa yang diucapkan tidak selaras dengan hatinya. Apa yang diucapkan tidak selaras dengan hatinya. Iku jenenge munafik. Makanya bahaya. Wong munafik itu iso mlebu nang nggone Islam ngene iki. Rumbul wakeh munafik, wakeh, gak cocok ambek hati. Hati, munafik itu bahaya munafik. Musuh dalam sini, gak cocok ngomong. Agama itu semua itu sama, gitu itu. Semuanya agama itu sebenarnya sama. Tujuannya juga kebaikan kepada sama. Hanya beda sedikit. Ini munafik ini. Ini munafik. Tanda-tanda munafik halus bahaya nih. Munafik ngomong sama itu terjerumus kon. Gak podo Islam mbek agama liyane itu gak podo cedhomongno podo. Cedhomongno podo. Sebenarnya sama. Oh, lo bahaya itu. Munafik itu jadi musuh dalam limu. Akhirnya murtad, ada si murtad namanya. Wa idza wa'ada lan ari kalane janji sapa munafik akhlafa mongko nulayani sapa munafik tak bisa menepati janji, hanya mengumbar janji-janji belaka. Wanjit tok opo lek aku dadi. Ngene. Pret, mulai iki. Bapane wong pret. Ini kan tanda-tandane wong munafik. Kan lakune wong munafik ngene iku. Iku perbuatane wong munafik ngono iku. Makane jangan sampai kita ini menulayani janji, mengingkari janji. Gak iso mengingkari yo, gak usah. Tapi mengingkari ku ngene bahasane pret. Omong itu ngono. Wa idza tuminalan ari kalane dipercaya kona mongko idro. Nek wis dikai amanah dipercaya nyeleweng lho lha wis. Ngene iki Kak. Indonesia pejabat-pejabat iki akeh. Dikai amanah. Lho, apa itu ya amanah itu? Menteri, presiden, mari ngono DPR, MPR itu amanah. Ate wa idza tumina khona, guys nyelewengno kon ambek amanate. Negara iku mang iku jenenge munafik. Nah, nyeleweng aku. Yang kono ngene-ngene tak karu-karuan penyelewengan gak karu-karuan. Yang ngene iki tanda-tandane wong munafik. Bahaya. Wong munafik iku wangel.
Kalau apa? Musuh dalam selimut. Angel munafik. Jadi bisa bermanis-manis muka, tapi di belakang jejak. Itu munafik. Bermanis-manis muka, kamu api, tapi kok mburi. Besok mata ini bareng kan, munafik. Kok memfitnah, mateni itu bayarnya nang kulo. Bayarnya nang kulo itu tanda-tandane wong munafik. Walalan ora tanpa manfaati ing wong apa mau idotun pituturi gak ono manfaati. Gak ono manfaati. Ngomongnya tok ngedablus, tapi gak tau dilakoni ngono. Gak tau dilakoni. Itu mau munafik. Munafik itu ngene. Jadi tanpa gak ono manfaati. Apa mau idotun pituturi. Lek wayahe Jumat itu Jumatan, tapi dia gak Jumatan. Ini lho gampangane. Ya ngomong tapi gak dilakoni. Makanya takon itu sregep nalanggar. Sregep kudu sregep nalanggar. Mari ngono ya kudu sregep melok tahlilan. Kudu sregep. Aja dadi blendes ae, tapi gak melok blas. Tapi gak tau melok blas. Yo iku ya jenenge gak cocok ngomongno. Kudu cocok. Yo malah tanpa mau itu. Oh no. Saiki ya aliyuhu ali walil muroi lan kedune wong kang riya. Lho, iki riya. Riya. Angel riya. Riya iku apa sih? Riya iku pamer. Basa Arab riya, basa Indonesiane, basa Jawane pamer. Iku salatu alamatin, telu pira-pira alamat. Yutimu nyampurnaaken apa ruku, yutimu nyampurnaaken sapa wong, sapa muroi, wong sing riya, ruku ahu ing rukuke muroi. Lho, ya apa sih rek? Padahal perkarane kan Nabi. Kanjeng Nabi ya dikongkon nyempurnakno ruku. Kon nek sembayang, rukukmu sempurnakno. Allahu Akbar. Lho tapi wong riya iku yo ono sing ngono. Rukuke sempurna. Perbanjane pamer. Makane mangel iki dia. Riya iku ya weh. Sangat lembut sekali. Sangat lembut sekali. Wa sujudahu lan sujude wong makna si sertane menungso. Lek wayahe salat jamaah sujude mbek rukuke sempurna, tumaknina. Allahu Akbar. Barang sembahyang ngijen, tak. Ya iki jenenge bakun riya kon gak ikhlas. Ngeri apa lho sembahyang nang arep wong e apik, barang sembahyang dhewe compok 2 menit. Mari. Lek sembahyang nang masjid cuwine sok 5 menit kuwi. Barang sembahyang dhewe 2 menit. Ekspres. Soalnya kalau siru, tiak. Ini kita pakai, pol lagi wis. Pol, makanya orang itu nggak ada guru, termasuk guru yai. Jenenge Romo Yai Maskun Tulungagung. Romo Yai Maskun Tulungagung ini termasuk waskita. Mbak Yai Maskun ini waskita. Ini ku besannya Mbak Yai Husain Ilyas. Besan. Iku tahu ngendiko. Aku pas sowan nang Mbak Yai Maskun tahu ngendiko. Ngomongnya ini. Nang kene iki nang pondok kene iki aku gak tahu ngimam ya. Masalahnya aku dikokon ngimam iku ora tau gelem. Arek-arek tak kandhani, sing imam ngono wis imam ngono tutuk wis gak ini mami. Mergo aku lek ngimami, kok aku ngarakno mikir tajwid,
Akhirnya gak mikir Gusti Allah. Ngono kelas iki. Kelas iki kayak ngene, lek wali yang ngene. Kiai-kiai gede, gak gelem jenenge. Imam kok mau baleni mana wis mikir tajwid. Gak mikir pangeran. Kadang-kadang yo kan tajwid di fase-fase nang ngarep umur bismillahirrahmanirrahim. Tadi riya ya. Kok mari ngono terus gak fase kudu kabeh. Makane kudu loto atine ditoto iki krana Gusti Allah aja krana wong. Wangel nang ngene. Keblek temenan ambek kita pikir murah ini ya api-api makanya Mbak Yai Romo Yai Abdul Jalil Mustaqim Romo Yai Abdul Jalil Mustaqim tolong agung ini termasuk besane Mbak Yai Husain mergo anak putrane Mbak Yai Husain tasiki nikah adik Gus Sula iki nikah yaiku nikah karo putrine Romo Kiai Abdul Jalil Mustaqim. Nah, Romo Kiai Abdul Jalil Mustaqim almarhum dari Pondok Peta tolong aku di pesanan kali Bayi Husain. Nah, iku tahu iku ceritane Bayi Abdul Jalil. Bayi Abdul Jalil itu termasuk wali gede, mursyid torekot, tadiliyah dan juga wali ini bisa. Loh, iku lek ana tamu, mesti kok tamune njaluk. Niku yai barokah itu langsung mulia. Langsung mulia. Yai ini ku undi kok Yai Abdul Jalil. Dungo sing apik iku lah gak ketok wonge. Kon nek wis mulih nang omah kono kok nang kene tak dongano dhewe. Luwe mandi timbangane aku nang ngarepmu. Mergo apa? Biasane lek dungo nang ngarepe wong akeh iku biasane gampang kelebon penyakit riya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim rabbana atina fid dunya hasanah. Lah kan ngono kan. Lek nang dua dhewe kan siji lek. Ndongakno wong terus wong gak ono kan siji. Wong wis mulai kabeh nang kamar dhewe didongakno ya Allah, muga-muga wong wis sehat walafiat. Beto. Mandi ini kan lu mandi lho, gak ngomong lu mandi gak wongi. Timbangane nang ngarepe wongi. Nang ngarepe wongi biasane ngono biasae. Biasane ngono. Alhamdulillahirabbil alamin. Oh, lho ya. Metune duwone gak karo-karuan akeh duwe. Allahumma keliru barik karo saktana. Akhire keliru ngono akhire ngono. Biasane ngono biasae. Makanya no papi tentang gunung. Makanya Romo Yai Abdul Jalil Mustaqim. Iku gak gelem to kan ngomong ngarep mongon njaluk duwo. Yai niku kudu dibarakat lawas nang oleh kowe tak dono dhewe. Singun. Kale ndonga nang pas gak ono wong iku lho mandi. Allah, emang dongakno wong tamu-tamu niki wae sampean paringi kesehatan, sampean paringi rezeki sing akeh ngono. Sampe ana wong kan siji. Kan siji. Ya Allah, sampean paringi rezeki ora. Kok apa kadang-kadang ono amplope. Kadang-kadang ono amplope lho bedone nang kuwi. Bedone kadang-kadang ono iki lho, amplope iki. Amplope kandel mosok dungane titik. Ngono akhire. Lah iki amplope kandel mosok dungane ku ora panatinat kok lek pantes. Luwe apik ndonga pas wayahe ijen daripada nang ngarep wong akeh mergo rawan karo riya rawan. Yes. Saiki sak walike makanya nopo ati kuwi ojo sampai ditoto atine ojo sampai riya. Lawan kata riya adalah
ikhlas. Wong iku sing ikhlas gak bakal riya. Lah ikhlas itu apa? Ikhlas itu tanda-tandane tidak ada perbedaan antara ujian dan celaan. Termasuk salah satu tanda dinyek dilokno ya biasa, dilem diunggul-unggulno ya biasa. Wong ikhlas. Lah nek iso nglakoni kaya ngono iku, insyaallah terhindar dari riya. Soale wis gak butuh lem-leman, yo gak butuh nyek-nyekan. Dinyek yo biasa, dilem yo biasa. Gak ngefek. Akhirnya gak riya. Nah, ya perlu terus bagi yang lain juga harus noto api supaya husnudzon. Mergo ngarani wong riya iku suudzon. Lain wong iki kon ngono pamer tok. Lho iki gak api yo ngene iki. Mergo apa? Suudzon. Makane kudu ditoto kabeh atine. Mungkin noto api paling angel. Jadi noto api ini ya noto ini. Tapi ketika kita menjadi yang di sana, kita jangan riya noto api supaya gak riya supaya ketika kita berada yang di sisi sini, ojo sampai kini iku gerundel ngarani wong iku riya. Soale apa? Lek kene ngarani iku lho riya pamer tok iku. Ono iya ngono kaya ngene. Asline yo lho. Ngarani ini yo gak apik ngono lho. Padha wae. Padha gak apike. Tapi ya siapa? Oh si kusnudon. Nyapi sing pikir kene kusnudon sing mir kono. Sing ikhlas ngono. Dadi kudu gak sampai pincang kabeh. Gak sampai pincang kabeh. Iku iso dadi wong apik. Tengok iku iso dadi wong apik. Wayan kusuhu lan ngurangi apa wong ing rukuk idza shalla ari kalane salat waqtau halis suwi lan enak ngarep wong akeh sujud saw dadak wae sembayang dhewe itu tanda-tandane wong riya sembayang dhewe sujud tungtang assalamualaikum ada wiritan barang sembayang jamaah awan wiritan kamari mari so bedo nyuwun riya kan bedo oleh gak ikhlas meng butuh lem-leman ya bedo barang lem-leman menungso iku opo sih dilem dinyek barang dilem iku ya gak ngarano munggah derajate dinyek mbek wong ya gak ngarano lugur derajat. Wong sing ngunggahno derajat iku pangeran, sing ngejlokno derajat iku ya pangeran. Pola apa? Atik apa jenenge? Ngefek karo wong. Bisa enggol kok ngefek, dinyek susah, ngamuk. Barang dilem seneng. Nah, dilem seneng apa memane wong seneng. Kawurno kalau gunane dilem wong. Kalau wong iku gak iso kei ganjaran. Gak iso nggano derajat gak iso. Sing iso nggano derajat itu pangeran. Wis bah, sing penting kene apik, bae iku dilem, bae iku dinyek, los. Sing penting apik. Lagune iki badinya badilem wocok dilem gak usah kenggulen gak usah itu apa tahu gak usah wis lemane wong wis pret pret lemane wong gak apa-apa ne oh dilem tok gak apa-apa ne gak apa-apa ne kan gak ngarang ngono derajat gak ngarang sing iso ngono derajat iku Gusti Allah sing ngono derajat duduk menungso dadi duduk menungso wayan situ lan
rengginas lil mar'i maring wong alladzi kang yasna kang ngelem sapa alladzi alaihi ing atase wong. Ngene kan wayansu lan rengginas lil mar'i maring wong alladzi kang yasna kang ngelem alaihi ing atase wong. Nah, wayan guru lan zikir eling nang Allah ing Gusti Allah fil khala persepen wal mala lan kumpulan. Wayan gurullaha lan apa iki? Zikir sapa wong Allah ing Gusti Allah fil khala ing dalem persepen wal mala lan kumpulan. Jadi sing terakhir tanda-tandane sing nomor 3 iku tanda-tandane wong sing muroi, wong riya. Iku lek dilem tambah semangat. Enak tuh. Awakmu iku lek kadung anu niku kan tunggal. Kadung maju kan tunggal. Semua banget. Sombong. Jadi aku bahal lewat dhewe. Iku mang gak ono riya iku mah. Dilem tambah semangat. Wis dinyek aras-arasi. Tak tepak ono sih. Males aku. Nang ku dinyek tok. Ya iku. Cakatane wong. Iya. Dinyek aras-arasen budal. Lek dilok-lokno aras-arasen budal, barang dilem wakase gak karu-karuan. Lah anu tampan salah. Wah ono maneh nek kene sregep. Salat jamaah iki gak sampean kau. Ya wis biasa kuwi. Tapi semboh banget. Biasa, tapi watine betul-betul ono maneh kawan dhewe ngono ae. Ngomongnya biasa. Wis biasa mungkin upang itu kan yo kudu kan. Wis budal ngono. Akhirnya budal itu ono mana kawan dhewe. Itu tanda-tanda riak iki. Tanda-tanda riak iki nang kene iki. Dilep semua banget. Palang dinyek. Pertama, ngene wis males ya. Males. Gak budal-budalan apa dinyek tok ya kowe. Lha sing nyek wong, apa sih urusane mbek wong. Akhire gak budal, gak iso ikhlas. Iso ikhlas. Mangkane wong lek kepengin istiqomah kudu ikhlas. Lek gak iso nglakoni ikhlas, gak iso nglakoni istiqomah. Mergo wong istiqomah iku wong rai gedhek. Aku ngomong rai gedhek iku apa? Wong rai gedhek iku tebal ambek lem-leman, tebal ambek nyek-nyekan. Dilem tebal, dinyek yo tebal. Akhirnya mlaku terus. Kangen eken nih. Mlaku sak penting aku ngakoni apik. Badhe nyek, badhe ngono sing nyek, ono sing ngelem tak ngurus. Ngakoni apik. Lho ngono. Kudu ngono. Tapi atik ngurus. Dilem semangat, nyek kendu. Dilem maneh semangat, nyek maneh kendu maneh. Ya tanda-tandane iki mang lil muroi. Lho, wong riya, tanda-tandane wong gak ikhlas riya. Tanda-tandane wong riya iku ngene iku. Dadi yo sing penting lagu iki wong iku lek lagune apik derajate mesti diunggahno. Ya Aliyu lah nek di video terus enak-enak kuwi apa? Ya mbuh karo aku. Ya Aliyu, kok sing temen lek sembayang, ono video nih soalnya. Ya ono CCTV nih lho. Anu niku masjide ngono. Hati-hati lho, masjid ono CCTV nih, ono bahaya temen ngono. Jadi kalau CCTV dipasang sembayang atau momen kawan ibu ya. Mau akbar.
Ono CCTV ini juga. Barang nang musola sabelum naja, black handes kabeh. Kalau apa? Ono CCTV ini. Sing cilik gaulon kabeh, kawan tendang-tendangan. Apa? Kalau CCTV ini kok padahal sembayang itu mesti ono CCTV ini, dewe. Apa CCTV ini? Malaikat. Itu malaikat rokib, itu malaikat atid. Sing bakal nyatet elek mek nyatet api. Iku CCTV. Wong kabeh CCTV kok tambah CCTV ini tambah sing iku sing lebih detail kok daripada CCTV sing iku. Iku kadang-kadang setrume mati sih an, kadang-kadang lah sing iku detail niku. Detail iku sing malaikat iku nemen detail. Makanya malaikat itu didadekno ambek Gusti Allah iku akal tok gak duwe nafsu. Mergo apa? Mergo lek malaikat duwe nafsu, malaikat kena disogok. Kon malaikat aku catatan apik kok. Tak kei tak em. Oh. Kan iso ngono akhire golek duwe nafsu. Makane Allah kuwi pinter. Malaikat kan dadekno nafsu. Tak kepin apa-apa balas lho wis. Tak kena disogok iki. Kene nglakoni elek catet elek. Wis. Turang malaikat kan api ya api kok lho apa iso malaikat karena disokok terus gak iso disokok gak kepingin kok duit yo gak kepingin omah yo gak kepingin harta benda yo gak kepingin wedokan yo gak kepingin belas dirayu di sini tau hah di sini tau zino di sini tau bukan itu begitu loh begitu aja kaki tanam kowe itu malaikat tanam apa itu musuh malaikat ya singit no pulpen ada pulpen ini dia pulpen ini memang itu angel malaikat gak kredit toko jadi CCTV sing asli itu malah malaikat itu CCTV sing ini. Jadi masih musola kalau CCTV ini sembayang ya putusin temen, ono sembayang putusin temen. Lek masjidnya ono CCTV ini, tahu temen ono CCTV ini. Lalu sekarang rekening itu yang penting itu temen buku ono CCTV ini, buku kalau CCTV ini laku nih dua tapi. Ya aliyuhu ali walil ahmaqi lan iku kedune wong kang kumprung wallahu alam bisawab al-fatihah A'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim ghayril maghdubi 'alaihim waladdallin آمين وبفوفانا ببركتهم ودنا الحسنى بحرمة فمتنا في طريقهم من الفتن وبفوفانا ببركتهم ودنا الحسنى فمتنا في طريقهم عافات من الفتن وبفوفانا ببركتهم ودنا الحسنى بحرمة فمتنا في طريقهم Wa'afatin minal fitan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.